Suwun yo, Tur. Kuwi wis pirang tahun kuwi ngerondo, Tur. Mbok aja nyelok, Tur, ngapa lo, Met? Nyelok Ririn ngono. Lah jenengmu kan Turina. Kok kon nyelok Ririn? Yo kan eneng Ririn-rine lo, masa celok Tur. Ah, ora kepenak ilat ku nyelok Ririn. Wis enak Tur ae lah. Karep ulah, Met. Ngapain pula ketengon-tekon aku wis rondo pirang tahun, kayak arek ngempani ae. Lah kena kugur takon wae, Sur. Wis pirang tahun rupane, Sur? Wis 12 tahun. Apa rupane? Beh, 12 tahun. Wis kesuwen tenan iku, Tur. Nak sekolah SD wis rong kali tamat rondomu iku, Tur. Apa arek kawin meneh iku, Tur? Wegah, Met. Enak rondo daripada ngurusi lanangan kayak kowe iki. Tapi kan sayang sing gembletak iku, Tur. 12 tahun gur digawe rono rene tok. Nek ditinggal ya dikerubungi semut lah, Met. Kok eneng ae kowe. Nak sing koyo ngono iso bakal keduman kucing itu. Wis kendisian kucing dah sireng. Iya, kucing dah sireng kayak raimu iku, kucing celutak. Nah aku rapat yo celutak koyo ngono, Tur. Aku nak ora taren dhisik ora gelem aku. Yumbulan aku keplepet, orang ngerti lah ya kan. Alah, potonganmu Met boyondi sing ora celutak. Sing rajin-rajin ku ngersi iku, Tur. Sering-sering kok babat. Ku nak semua kali iso mlebu macan nakar iku, Tur. Ora usah mbok ajari Met nek kaya ngono kuwi aku ngerti. Aku kan ngur ngiling ke ae, Tur. Mbok menowo kuwi sibuk dodolan ora sempet ling babat. Mbok opah no karo aku yo gelem, Tur. Penakan raimu. Wis lah, ojo bahas masalah iku. Padune kate ngepek rondo ae. Udu areng ngepek aku gur kelingan ae. Kok rasa aku kok sayang banget iku gembletak nganggur, Tur, Tur. Kuwi jagong ning kene mbok mangan opo ngono makin dopok sing ora-ora kuwi. Bar mangan aku nang omah, Tur. Tapi nak ono opo iku atok kilah opo? Pisang goreng kepok. Pisang goreng ora eneng. Wis entek pisang gorenge, sing eneng tempe goreng iki, gelem kuwi. Wah, kok mbok entek iki, Tur? Kan kuwi ngerti nak aku iku kesenengane pisang goreng kepok. Mosok awan bengi tiap bengi kon mangan tempe wae iso koplak iki dengkulku, Tur. Mau wis tak ngengein, Met. Kuwi ae sing suwi banget tekone. Ya wis entek. Beh, ngengei ku bilang, tapi mbok entek kan juga. Aku mau karo Tejo mau sing borong, gembontot ning ladang. Beh, kok tumben-tumbenan tikus luruh kayak gelem ning ladang, Tur. Iku opahan wong iku. Kok gelem yo, biasane guru petongkrang-petongkrong wae ning warungmu iki kerjanane. Ya ketimbang didol karo bojone ya terpaksa dikerjani. Kayak ora nyawah tahun iki, Met. Beh, sawai sapa sing ngeretak garap, Tur. Sawai bapakku ning Jawa kabeh wis didol. Sawah mertuaku sak meter pun gak eneng. Yo paling-paling yo sawah sak tumpuk sing cerak kakus kuwi lah warisane. Yo iku tolah, Tur, sing amben bengi lah tak kleglatuki alon-alon. Suwi-suwi lemes dhewe aku. Tur. Ngapa iki si Surti nang kono? Paling ngeterke duit tarikane Juminten, ndekne narik minggu iki. Oke, duit lah Juminten iki yo. Sabar ya, Jum. Sitokne iki sing urung ngasok. Engko nek lek ngasok, duite langsung tak kenoke kowe. Lah sapa rupane sur sing urung ngasok? Wah, Jum, memang angel tenan sitok iku. Wi iku tak tekani, tapi dhek nomange janjine iki dino, makane kok ora ngomong dhek nen. Lah tapi dhek wis narik sur. Lah kok angel yang bayar sur? Makane kok aku gerem banget sama dhek nen. Tiap minggu iku dhek nen to sing angel kali bayare. Eneng ae alesane. Pokoknya aku njaluk tolong tenang lah, Sur. Aku butuh tenang duit iki. Bojoku arek tuku pupuk. Iya, tenang ae kowe, Jum. Teka endi sih aku tak uber. Enak ae dekne wis narik ora gelem bayar. Ya wis, aku lak rono. Engko salah dekne lunga senam pula. Ya wis, sendang, Sur. Iya. Lagake wo melu-melu senam barang. Bayar tari anake ora iso. Cok, wis awan ketok iki, Cok. Mulai ini kapan nek kita iki? Iya ya, Wak. Kok ora terasa? Ngerti-ngerti wis awan ya, Wak. Wis panas ketok e. Jam piro iki ya? Jam 11-an wis eneng iki, Cok. Saaritan kurung entuk kita iki. Yuk, kita mulai yuk. Walah ya wis nanggung lah, Wak, nak ya ini kerja. Wih, ngarit dilu jam 12. Mbok wong tuwa nak kerja jam-jam 12 ngono pantang kok. Jadi kepiye, Cok?
Ya apa meneh nanggung jam piro jam yo ini wayahe mangan apa meneh ya wolon lah wolon cok. Jadi pasien ora dipangan wong omas kesel montotke ora dipangan. Iya juga ya cok ya. Dimakan basi lah kok iya kan. Yo iku mangkane. Kok kita nak bar mangan. Ya kita istirahat di sini, turu awan sih sambil nunggu matahari rotok medun. Betul omongmu cok. Panas-panas kok cuma rai sakit. Atur ae cok, aku melu ae lah. Godok-godok. Godok cok. Eh wong omah kebacut, kebacut. Lanang kerja ngarit. Apa wong omah sayang. Sayang. Kontoti lo cok. Kontot endok. Endok kaya awan duwe dhewe. Oh. Blembengku rupane padha mateng iki ya. Wis suwi juga aku enggak ndelok. Lah iki rung tak bungkus. Langkune petukan cacah. Wah, sentek lah iki lah. Eneng ayo alasane. Sing iki lah, sing ikulah. Payah kali kongkon bayar. Angge dekne ku ora kesel lho bonekane omahe dekne tiap hariku. Waktu dekne narik ae pirang kali sedina nang omah. Wayahe mbayar angel tenan, licin kali kaya welut nang sawah. Kurang asem tenan iki si uwuke. Loh, Surti kae. Kok demi milai lambene nak apa ya? Sur, sur. Nak apa ke kok mau merepet demi milai lambemu nak apa? Sekote uwuk lah, sapa sih orang demi mil. Dekne ku wis narik. Lah iki giliran dikongkon